Mbak Ida luar biasa. Lawatan negara Eropa kemana saja Mbak? Ke Brasil, kemudian Holland, Belanda. Brasil, Holland. Brussel Mas. Brussel ya. Oke, Brussel, Belanda. Brasil, Belanda, Prancis. Prancis, Jerman. Jerman. Ye. Iku Eropa. Ye. Ya sampeyan ning London ya, Mbak. Amin amin. Nah, kalih kula. Ye. Kalih Amar. Ye. Terus Asia? Kalau Asia itu sudah banyak ya, Malaysia, Singapura, Nggih. Kamboja, Thailand, Jepang? Cina sudah. Wah, tepuk tangan untuk Mbak Ida, luar biasa. Jan apa-apa kok iso. Wah, saiki bareng ning Pondok Kediri iki rada anteng. Biasane rongeh. Biasane rongeh. Pinar enggak? Nggih sampun, Mas. Matur sembah nuwun. Engko mulih ora lali to? Ora. Ning sarangan. Nggih. Iya. Cintane wong. Aku iso di. Iki eneng bintang tamu adoh sangkane wit mau sore le dandan. Ayo Mas Raja endi, Mas? Kon Dayakmu. Biar melu nembang. Dari Kalimantan. Nggih, kok Kalimantan kok Dayak. Dayak ratu katokan ngono. Iki ya ora katokan. Mbok. Ndoki? Coba dipiyaine. Yo. Yo, dianu iringi, Mas. Musik anu etnis. Ayo etnik ayo. Ayo sare. Dung dung. Ayo. Ayo kabeh melu yagane kok musik. Ring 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 ring. Di. Eneng ora iki. Ayo sing seru musiknya, sing seru kenceng. Keras. Musiknya sing keras. Ring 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 ring. Engko rak dilongkes metu. Agak pamit karo danyange. Sing sesek Mas, sesek Mas. Nah, keras. Ayo. Oh. Ditungi ping 3, Mbak Suye. Yo, reok Ponorogan, dados. Dak yo. Yo, kur iki sini. Pundutan lagu reok yo. Ayo Ji. Rotor slendro. Mekah Tur slendro.
oleh dadi. Menggok ngalor menggok ngidul. Yo, saiki diaturke lelagon sing rada hot. Lagune apa, Truk? Iki lagune saka Banyuwangen. Nek edan turun gak wis. Iki lho, saniki kanggo rika. Nah. Iki pun Mas siap, Mas. Yo, nika nggih penutup kula aturaken dumateng para sedaya panitia lan sedaya warga masyarakat ingkang dalu punika tirakatan wonten dalipun Bapak Haji Yatno sak keluarga. Monggo lagunipun Mbak Ida kanggo rika dados untuk seluruh grup campur sari wilayah Panekan Magetan. Mas Yota Samudra Sun Harumi Aran baeng song lakoni kanggo riko siji Yo, Kang Jekong. nang
tepat kula sak rencang nyuwun pangapunten ampun ngantos kladuk le seneng niki lakone tesih sae ya kula rampungke ya eman-eman ora sah sesuk neh janipun kathah sanget lelagon seta kula mula wong ki aja nganti jarkoni iso mojar ning ora iso nglakoni. Yo ditutuke. Panutupane jarkoni iso mojar ning aja iso nglakoni. Yo Mas. Buka bunang. Jarkoni. Ki digawe dangdut Jepang yo penak iki. Ya, jarkoni iso mojar ning kudu iso nglakoni. Monggo. Iso mujar sing ora iso nglakoni iki angel golek kaya ngono kuwi hayat Truk. Oh, Gong, ndara kok sadake cedhak.
Yaksa kara kagiri-giri kenyalir prabata abang kawalagara manguwuhing mungsuh ngaku bocah bagus Gong ngalas ki jebulan tak kira ki aman enek buta iki. Hadah. Buta iki mlebune ngalas iki arep ngopo? Wong alas ki saiki wis rame kok, wis reja kok. Lah kae enek buta cakil. Buta cakil matamu. Aku tutu buta cakil. Nadyan aku buta iki abdine ratu. Wah, nesu kok. Alah mbok ben buta cakil nesu kok wedi. Kira-kira buta cakil yang wis ora medeni saiki. Sing medeni iki malah cakil buta ora buta cakil. Mantegus turu aku. Tambuh maraku satriya saka ing Madukara Raden Harjuna yaksa ngaku sapa pracekung didongko. Keseting ratu Gusti saka ing negara Simbar Manyuradet ya kala lintring maya. Bareng kados aja takon wadining laku seminggur bakal tak gawe. Ora kena kutu bali. Mudeng Gong, blas. Omongane ra patek cetha. Kutu bali. Krungu Gong. Mili. Mili neng ndi? Wis kebacut mili. Rada dodol mbahmu. Ayo. Kanjeng Gede Dhuwur. Kurang gedhe kemlemego kurang duran janji al tukul kaning atiku. Kanjeng sapa mantra? Sugya Japa mantra nonobat. Jama ing satriya meguru maning bathang ing raksasa. Hardawalepa dasar yaksa kapara sangka. Tatas kemud dombrodol bos.